Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bocah-bocah, piye kabare dina iki? Apik to? Alhamdulillah, muga-muga padha diparingi sehat kabeh. Dina iki wayahe sinau basa Jawa, swara jejeg lan swara miring. Nirokake swara jejeg lan swara miring. Ing basa Jawa ana kang diarani swara jejeg lan swara miring. Swara jejeg yaiku swara kang oleh maca padha karo tulisane. Swara jejeg uga diarani swara sampurna. Swara jejeg A diwaca A, ana, pira, sapa, mara, sega, maca. Swara I jejeg diwaca I, iki, kuwi, pipi, siti, rugi, ragi. Swara U jejeg diwaca U, luru, guru, biru, maju, tumbuh. Swara E jejeg sate, kene, mrene, jare, kowe, lele. Swara O jejeg loro, belo, kilo, ijo, kono. Iku tuladhane swara jejeg. Yaiku swara kang oleh maca owah saka tulisane. Swara miring uga diarani swara ora sampurna. Tuladhane swara A miring, bapak, sekolah, gawe, anak. Swara I miring, lading, adik, duit, wis. Swara U miring, weso, weruh, pikun, tarung. Swara E miring, bebek, golek, menek, tekek. Swara E pepet, wareg, wedi, geger, banger. Swara O miring, adoh, dondong, terong. Bocah, kabeh kuwi mau tuladhane swara jejeg lan swara miring. Saiki tugase bocah-bocah ana ing video iki. Unine basa ing video iki tulisan ning buku tulis, banjur aranana kalebu swara jejeg utawa swara miring. Kita sawenehi contoh ya. Contone wiso tangan. Wiso iku kalebu swara U miring. Nah, mengko ditulis ning buku tulis basa Jawa. Nggih. Nomor 1, mangan jajan. Mangan jajan kalebu swara apa? Nomor 2, guyub rukun. Nomor 3, dina Rebu. Nomor 4, geret jare. Nomor 5, ngajak ngarit. Nomor 6, jangan kacang. Nomor 7, sate tahu. Nomor 8, ngongkon ngalot. Nomor 9, kudu muni. Nomor 10, sego pecel. Nah, tugasnya ditulis ning buku tulis basa Jawa, banjur dikirim ke WA Ustazah. Alhamdulillah cukup semono bahasan dina iki, mugi-mugi manfaat. Sekian dari Ustazah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.